Ngrengkuh para bangsa. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 26 Januari taun 2026. Kapetik saka Injil Lukas bab 10 ayat 1 tekan ayat 9. Para polemikus kayata donditan, Juma, Ipung Atria uga menekem Ali padha kekeh ngandhakake utawa luwih trepe padha meksakake panemune menawa Gusti Yesus sing ngutus amung kanggo bangsa Israel. Dadi Injil lan kekristenan amung kanggo wong Yahudi wae. Sajake wong-wong iki kurang adoh lan jembar anggone sinau sarta kurang akeh referensi anggone ngangsu kawruh saengga nglirwakake sawetara isi kitab suci liyane kang mratelakake menawa Gusti Yesus ing ngutus uga kanggo bangsa-bangsa liya. Waosan dina iki bisa dadi salah siji bukti pambantah menawa Gusti Yesus rawuh martakake kabar kabungan kanggo bangsa-bangsa saindenging jagat. Santo Lukas sing waosan dina iki atur pelapuran ngenani Gusti Yesus kang ngutus 70 murid ngloro-ngloro kanggo padha martakake Injil ndhisiki panjenengane menyang kutha-kutha lan papan kang bakal panjenengane rawuhi. Budhalo, gatekno, aku ngutus kowe kabeh kaya cempe ana satengah-tengahing asu ajag. Mengkono dawuh dalem. Telung perkara bakal padha kita lelimbang. Angka 70, budal ngloro-ngloro sarta ing ngutus pindha cempe ing satengahing asu ajag. Angka 70 mujudake gegambaran bangsa-bangsa sadonya. Mula rikala Gusti Yesus ngutus 70 murid kakersakake martakake kabar kabungan marang bangsa-bangsa sak jagat. Iki kanggo mbedakake ayan murid 12 kang luwih dhisik martakake kabar kabungan marang bangsa Israel. Angka loro ing tembung ing ngutus ngloro-ngloro wigati amarga kanthi ana kanca lan ruwang para utusan ora kijenan lan kerepotan rikala ngadepi masalah. Anane ruwang bisa dadi kanca mbat-mbatan, pirembugan sarta ngelingake siji lan sijine rikala ing satengahing dalan dumadi reribet, reruwet sarta prakara-prakara kang ngrendheti karya martakake Injil. Anane ruwang uga bisa padha sung paneguh lan panyemangat. Ing ngutus ngloro-ngloro uga nuduhake menawa para murid mau ing ngutus minangka seksi-seksi kabar kabungan. Sawijining pawartaan iman amung kaanggep sah rikala katindakake saora-orane dening wong loro. Sebab aweh paseksen tanpa ana kang nyeksekake kaanggep ora sah jer ora ana bukti kang nyengkuyung. Dene gegambaran cempe ing satengahing asu ajag nuduhake menawa karya perutusan dalem iki kejaba ora gampang nanging uga ngemu bebaya. Bakal akeh wong kang pindha wengisi asu ajag padha lumawan karya pewartaane para murid. Salah siji alasane yaiku para murid nggawa kabar pembaharuan kang bisa wae nggawa ora penak lan umyeke sawetara wong uga golongan tartamtu. Gusti Yesus piyambak wis paring conto kaya ngapa karya pewartaan dalem tansah kesandung kesrimpung dening wong-wong Parisi lan para ahli Taurat. Para tresna pelem kinasih Santo Timotius lan Santo Titus kang padha kita pengeti dina iki mujudake priyagung-priyagung kang kanthi tangguh martakake kabar kabungan ing saenjaban tlatah Palestina. Muga kanthi semangat priyagung kekaro awake dhewe uga sengkut lan greget ngayati timbalan kekatolikan kita. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit lumebering berkah keselamatan dalem nglangkungi lalatan Palestina liwat gregut sengkutipun para murid dalem mliginipun ke kapitung puluh murid. Mugi kawula boten nglirwakaken berkah kasenan dalem saengga kepareng ngenyam kamulyan langgeng. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci.
Amin.